Bolak-balik kan mau. Sesuai dengan uangnya, uangnya lemu kok. Sanggup dia wis akeh punuken. Yo wis paham. Era ngambil lembarang kayo. Nah, nggo dicopot. Sumuk yo. Engko lak ngene nganu yo. Wes, yo, kalah.
Tutuwe orang. Yo yo yo. Yo. Maju, maju. Tarik mang. Bingung boleh gitu mana jalani. Sekolah bu. Dol pinter kowe entes. Ora lemah kok nek kedelane watune. Heeh, sik edo yo Mbak Waris sing merono nang pring-pring. Kakek edo. Yo! Yo, do, do. Oh, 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 iso ge, iso ge. Ora iso. Tapi tuwek-tuwek tunggal lho. Kucing banget. Ha iya. Harap pas kucing kamu. Oke, iso ra, Ge? Iso ra, Ge? Lah, Ge, nek. Eh, tapi nek tiba marentin mun watu kok. Ha iya. Hai. Nah, ndi ra kuat nang kono kuat kabeh. Ono tak apa nang kono. Nah, ndi pan. Kowe wong mangan ngopo kae? Kowe bak pan nang kono. Karo aku. Suaranya gitu. Aku.
mundur meneh. Ora tuku.